Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang murid-murid, pripun kabare? Muga-muga murid-murid tetap sehat lan jaga keresian ing omah. Saiki awak dhewe mlebu wulangan loro. Tembang pocung lan cangkriman. Apa kuwi tembang pocung? Tembang pocung yaiku salah sawijine tembang macapat sing duweni patang larik. Tembang pocung iku diarani tembang macapat utawa tembang cilik sing isine kena kanggo cangkriman utawa bedhekan. Tembang pocung sing isine cangkriman utawa bedhekan contone Bapak pocung dudu watu dudu gunung, dawa kaya ula, pencokanmu mesti miring, yen lumampah si pocung ngumbar swara. Coba murid-murid bedheka tembang pocung iku, kira-kira apa ya? Tembang pocung iku mau bedhekane yaiku sepur. Bahasa Indonesiane yaiku kereta api. Nah, tembang pocung iku ana sing duweni cangkriman lan ana sing isine dudu cangkriman. Kayata iki, murid iku kudu tangi ingkang esuk nuli ndang adusa, yen wus adus age nuli, nggonmu dandan aja nganti ketotoran. Iku ora ana bedhekane, tapi tegese murid iku kudu tangi esuk. Sakwise tangi dandan lan ojo nganti ketotoran. Ketotoran tegese pating klembreh. Contoh lainnya tembang pocung sing ora duweni cangkriman. Ngilmu iku kelakon kanthi laku, lekase lawan kas, tegese kas nyantosani, setya budya pangegesing dur angkara. Tegese tembang pocung iku yaiku ngilmu iku bisa awak dhewe duweni yen dhewe duwe kemampengan sing ngukui utawa kuat. Manteping bisa ndadekake panglepur ala lan murka. Saiki sinau cangkriman. Apa kuwi cangkriman? Cangkriman yaiku unen-unen utawa ukara kang kudu dibatang utawa dibedhek. Umume cangkringan iku kena kanggo panglipur lan gegojekan. Jenise cangkriman ana telu yaiku siji wancahan, loro pepindhan, telu blenderan. Cangkriman wacahan yaiku cangkriman kang kedadean saka tembung-tembung kang diwancah utawa dicekak, maksude disingkat. Coba gatekno contoh iki. Burnas kopen, singkatane bubur panas kokopen. Ana meneh Yu Mairong, singkatane yuyu omae
rong. Keloro, cangkriman pepindhan. Cangkriman pepindhan yaiku cangkriman kang kedadéan saka pepindhan utawa irip-iripan barang. Gatekno conto iki. Sega sak kepel dirubung tinggi. Maksude yaiku coba bedhekno. Ya, sega sak kepel dirubung tinggi. Bedhekane yaiku salak. Wit adiki woh adakah. Bedhekane yaiku semangka lan pohon ringin. Wit adiki woh adakah artine wite cilik wohe gedhe lan wite gedhe wohe cilik. Sing ketelu, cangkriman blenderan. Apa kuwi cangkriman blenderan? Cangkriman kan ngemu serasa blenderan, pambatangane kudu luwih ngati-ati. Jalaran yen kurang pangati-ati bakar keblender temenan. Contone yaiku wong dodol tempe ditaleni. Dudu wonge sing ditaleni, tapi tempene sing ditaleni. Conto meneh, wong wis gedhe kok ngguyu tuwa. Maksude bedhekane yaiku nangis. Nah murid-murid, tembung macapat iku bisa ditembang skayata dhewe nyanyekke lagu. Nah murid-murid, digatekke ya tembang macapat sing arep tak ditembang. Bapak pocong dudu watu dudu gunung dawa kaya ula pencoanmu wasi miring yen lumampah si pocong ngumbar suwara. Nah iku ulangan bab tembang pocong lan cangkriman. Muga-muga murid-murid ngerti lan paham apa iku tembang pocong lan cangkriman. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.